Nek mriku PT napa? Gere Erwin. Panggah. Kodho. PJB. Oh. Iki PJB. Nggih. Mun dangu berarti tempat PJB. 2021. Ora 2022 ya 2021. Gantian pemain. Pinten ewu niku? Kalih Halo. iki koyo ngene to Mas. Iki ya sik mendut-mendut iki. Umur pinten iki? 42. 42. Wah. Ini kan lebih kosong nih kandang Erwin. Lembe anu apa dipanen Dek? Apa niku? Oke. Di RPA. Di RPA. Nggih. Oh, Pitike ra gede. Kasih petang dino karo kowe. RPA. Angel. Oke. Angel bos. Ganti nih PPL. PPL ganti mulai nih, apa ganti apa? Ganti. Gonta ganti ya, oh ya. Ganti yang Perbucan kabeh ra apa teh? Jong. Pebut ra boleh pedae. Ngenteni bocah engko beda ya lho. Nambah komplasi. Nah, terai man. Terus maju terus. Ah. Kono pisan. Wis kono ora apa-apa. Ale keserempet truk kono. Jan seneng tenan nyurungi sepeda ya. Wah, dipanekke gunung ya prekam, Bro. Yo. Selamat tinggal. Tinggal selamat. Walah. Iki mau apa sampean? Nomor sampean, Mas? Itu toh. Juragane, Pak. Iki. Nggih. Sing tasik pinten ngoten, Mas? Wah, benten mulai niku. Itu mican. Kayak mican. Iya, Benten Mas. mulai. Mican iki ya. Mican apa Pak? Dudu. Piye, iki penae piye kira penae? Mana? Pas nasi kuwi lho iki. Nggon batu. Lurus wae. Nontas nggon kelurahan Kumang. Ngilas ban iki lho. Lurus. Lurus wae. Wis rasah manggon ngono wae. Gen medun neh wong. Ora penak, puter sik kowe Mang. Kurang. Keranjang rodon ke, Wen? Keranjang rodon ke. Ora mana? Ditali. Ora di keranjang apa ditali? Kurang ngiri nih. Kon ngiri. Engko ngiri ketipolke ngiri lagi engko. Jal ngadeg kok kono ben tenan. Nurut dalan. Lah 5
ada kae. Tak golek. 6 iki lho Mas. Keturun ya. Mangan dikai mangan tambah gede tambah mati ya. Waya panen cipuk. Kayak males napas kene wisan. Ini jenenge setia kali PJB nek. Liyane wis anu. Ya nek sudah pensiun. Iki. Lah ngene iki Ini kurang ya? yang gede. Wah iki ra doyan Pak ngene kula. Bareng go bakso kabeh. Pilihan iki kabeh ra. Sangokno PPL iku ya, Pak. Pengen gendong kok iya. Gendong iki. Disangokne PPL. Mbok nol kene apa lagi ya? Wes aduh. Nang watu kok. Waduh. Iku 5 kilo ya? Iya, Mas. Dene mati lagi dipanen. Sik durung bongkar. Yen bongkar dhisik. Nang Durjaya ae. Yakin daripada melok ngene iki. Karena Durjaya aku ki. Ya rezeki ya. Kowe lho undang nasi was tuku amu Nah, undang bego nasi was kabeh. Bego jas ya, Pak. Nang Durjaya. Iki oleh panen mati panen iki mah ini mantik kabeh ora ngono. Lah wong Pak Jari bar nandur compleng di ronda kok. Ning krondap. Ah, Kira mati. 15 ekor, Pak. 15. Ora cocok. Kesuwen 15 iku. Oh, campur-campur mungkin, Pak. Ora kok kesuwen iki anu kok. Oh, pesenan iki. Pesenan nggih. 20 ngono kae. Nggih. Oh, alah. Sesuai request. Iya. Iya. Oh, alah ya sedikit dhewe-dhewe. Nggih. Bluk bakul kene. Nggih, wis pokoke. Arep rokok sih rek. Sampun. Bener di RPA wae langsung entar. RPA langsung mbok mentek. Ki muat pinten mriko? Gere Erwin. Erwin 5.000. Oh. biasanya 7.000. Ekor durka. Sing padi dengan berapa Mas? 7.300. Padi. Padi gone Mas Nur dhisik. Padi berarti anu nih, pondok ngandap nih. Nah, gone Mas Nur lho. Dek dia. Pilihnya Kalimantan. Golek Mas kali. Gelek Mas. Mas. Randak yang anu IKN. Tenak guru sedina pitulah apa? 70.000. Nggih. Iki mana tinggal guru Mas. Napa? Bangunan apa? Plaster. Plaster. Plaster tawi kali iki. Ayo bareng ngenteni titik mati kabeh. Ya, ya. Berarti menjadi penak Mas. Zaman itu ya isi sekolah lah hitungnya titik-titik. Ini iki ya ngantek operasional pun tak oke iki. Oke. Ora apa-apa. Dadi iki piye? Nek kalau ben nek cas hasil asal pinten, Pak? Ing kantor. Ya wis 6 itu iki. Populasi 2000. Tapi ya kotor, Kotor, karu-karuan. Oke, 39. Temen ya, kedumane ngono. Tapi kandangnya pun lawas sih. Lawas
Mas. Ket mulai Patriot zaman biyen. Terus tutup enten corona nika. Nggih. Di awal damel nggih niku 2018. Ning ngadap sing turut pinggir margine nggih Nggih, sami sakali Sami. niki semen. Kayak sakniki nggih pilih. pun pensiun. Niku wae to pilih glendeng. Nek gak tau eneng asile, Ya, nggih. para nunggu operasional neh mesti ini. Oke. Terus nih kok serat ngene. Ora dudik cadangan ta nang njuk. Oke. Sing kadang wong ki nyawang makan. Ini nyawang enak. Kados mriki cocok ing ayam mangkane. Iya. Nggih. Masuk asrep niki. Hmm. Itu sik pinten ewu? Kalau Tas sik nika sing mriko. Oh, Sekitar alah. 1000-an. ini kalong 700. Nggih. Hmm. Asline kene iki titik iku gede-gede Mas, tapi mati. Hmm. Nek wayahe wis 40 munggah ngoten niku lho. Nggih. Nek sik 30 songo, 3 wong 35 iku ae bobote wis 2. 19, 18, nomor 35. Termasuk kadang pun ginggir. Nggih. Yo. Gone yo. Bulan kilo. Sekarang nggih kula mboten ngecek kok. Kamu kok kula nol kene kok. Cek mana? Nggih. Ika 9. Cek saya. Nah. Ya. Kalau bahannya karo posisi loro. Sang kilo ya bener. Nek guna aku kayak kanjange wesi kabeh bakal. Anak sikile, anak wasine dhuwur dan iku namung si kale tangane tok niku. Berapa tadi gitu? 4 sekitar 470-an. 500 season. Pesenane ngoten kok. Kamu simpenan. Mboten saged nyimpen iki gah mikir wis timbang resiko pitike ngene. 37.
Nitip Napa? Tentang sarangan. Enten teng Sudimoro kali Nawangan. Wingi teng Nawangan. mboten kula jelas teng anu kula Sampai wengi wingi. sing kandang itu jenenge arahnya Ponorogo ki endi jenenge kandang Nggih PJB napa? PJB Tegalombo ngene Dwi Iya Jarwati. Banjarwati Iki dhewe elit ta? Nggih. Praya Samudra kok elit Terus sing Pak Yatno. ya Ya? Kur 14. Alah. Saya tani tani terjuta. Kurang toh?